Bang, sing kaya ngene iki lho, anggure ro ngamuk dudute iku kan ora. Truwel. Truwel ya, ape elek tikus kok. Waduh wae. Wah, alhamdulillah. Nyapa? Bengiki awake dhewe pentas kita luar biasa. Sebabe lho, iki to panjenengane bapak-bapak ibu-ibu dosen saka Udin. Manganu bajuwa pentas ketoprak iki. Universitas Diponegoro. Semarang kuwi to. Elek-elek iki aku yo lulusan Udin. Oh, Semarang. Tunggale bapak kan. Tunggale bapak-bapak iki to. Ora. Lah Universitas Diponegoro yo. Aku jurusan metul, Pak. Target iki kodho bapak karep dosen. Dan masamu kodho sapa? Iki lho lek iki percaya. Lah, kowe ngerti dhewe. Nah, aku genah kedingan. Genes. Oh, tak gedeng, tak ora pucuk ya. Lho, kedingan universitas sebelah ngarep kae lah aku kuliah nang kono. 11 Maret. 11 Maret iki nek kuwi kuliahe renana nang 11 Maret. Aku bagian jowo, bagian parkir. Oh, universitas sebelah ngarep. Intine ape iki parkir iki oleh kaya. Eh, lah bocah iki. Wah, tamu iki. Iki prajurit gedhi iki. Aku wajah ku. Iki rodonge tak jegot. Jegot iki. Oh, tunggale wong sing kulino ngene iki. Apa kuwi? Ora, lha apa? Kowe padha pameran apa? Lho, pameran iki kok ora sekolah iki wis do ngendi? Universitas sebelah ngarep kowe kan iki Udip. Oh, lha kono ele kemaki iki lho, asli. Ngendi? Udun. Apa kuwi? Apa? Universitas Buta Negara. Oh, ngendi? Universitas ngendi? Eh, Buta Negara. Kaki golek lokasi ya. Iki perjuangan cek kok ngendi? Nek ora iki dibolane dhewe. Dudu wis genah kok ndelok awake dhewe. Terus iki. Iki iso layu-layu mlebu wilayah kene iki rumangsamu wilayah sapa kene? Wilayah Pajang ta, Mas? Aku ki ya wong Pajang kok jebul tanya ra kok. Ah, iso. Oh, iso nanyaran-nanyaran. Aku perjuwe tanya, Mas. Iki jalur ditatar bocah iki. Pe jurit anyar le. Iku gak yen ngono pejurit magang iki. Magang. Magang. Iki kudu dicoba kanthi dayane piye kanggo jawabe. Dadi pejurit, dadi pejurit. Iso no? Tenang kok kowe. Hah? Tenang kok iso. Iso. Hah? Iso. Hah, upama kowe melu kae, melu aku. Melu ngono. Oh iya wong nak mana nak ngono. Iya. Nah, awak dhewe supir. Aku supir kowe kene. Aku kudu tanggung jawab. Kowe iki tanggung jawab sebab kowe layak gedhi-gedhi. Yo, keamanan kuwi paling baku. Iya to. Kanggo barang kudu siap tanggung jawab. Siap upamane nyawa ditotoke. Tak totoke, Mas. Dadi begal. Yo. Ya tanggung jawabe. Aku supir kowe kene. Oh ya. Jane nyopir apa pijet? Lha, kok iki kenal kok dolan bundak. Ora gawe senater pengen tak pengen gocek. Bung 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 bung. Bung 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 bung. Eh, anu ketoke businya jeblok iki, Mas. Lah iya, kowe sebagai tenan kudune ditiliki mau piye. Oh, ya. Blok. Wah, ya. Wah. Oh, iki sepiane pecah, Mas. Ya kok nang jeblok. Yang ini capek. Oh, jodeng ini ya, Mas. Nah. Oh iya. Coba, Mas. Brum. Brum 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 brum. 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 Aku numpak ngendi, Mas? Eh, kernet. Kowe kernet iki ya ning samping opo? Oh, iya. Nah. Tapi kene yo kiwo, kernet iki kiwo. Iya. Aku. Sing Mas, aku yo nunggak. Kontone aja kecucu aku. Kalo tidak lupa, Bandani mesinnya. Ya, ya, lupa. Nah, yuk. Aku bung. Bung. Kau ketuknya aku. Ya. Bung. Bung. Stop. Cik. Ini apa, Mas Sobir? Udah.
gawa beras pirang ton. Pirang ton kowe gawane. 50 ton. Hah? Dijoke sing 20 ton. Ora iso, Mas. Nggih, aku kudu tamu jam. Ora iso. Ora iso. Aja. Ora iso. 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 Aku jawab. Kenate. Ora iso. Masuk pe, ewangi, Jon. Nggih. Arep ngandake sapa kowe? Ojo mayit, Mas.
Lah apa? Amis-amisan. Oh, buka amis-amisan. Heeh. Ya, wes amis-amisan. Wes, kok tak momot amis-amisan kok yo. Yo. Kira mokok mayit. Geget. STOP. Apa? Stop. Aku apa we? Lho, aku bisa. Jadi genek kali kurang bandeng. Ya toh. Katanya nonton. Lho, namanya kalih iki men kembar iki. Apa kuwi? Ari-ari. Ari-ari, Mas. Ari-ari, ari-ari. Ani jalu siji digodhok. Aku jalu sesuai kok tak meniki dengan. Ya.
Wijoyo. Yo po. Aku dari kali gawe. Kali nyaman. Kali gawe. Kali gawe. Kali gawe. Kali gawe. Sarino. Yo. Apa sebabnya kok beda suaranya ape? Sebabnya apa? Oh, yang tergantungnya ape kok. Sinji kuwi peng pidone ketika pe bengok jerung kuwi ono intil-intil. Eh, sik kok roe ngomong aku intil-intil lho tegese pas mengopi iki ne obah suara dadi ape. Udu no wak. Lah apa? Nang lombok sapi. Lombok sapi rumah sapi. Sing muni kan lho. Udu. Sekarang percaya kok. Oh.
melaku iki nek salah apa mbahmu mencontoh. Iki dudu salah. Apa? Terongmu. Ayo pancen pina. Lah iya to. Ayo balas ada tepi macet. Kuenya sudah ayo mikir. Lah kok sok samplung singkut kita ya. Dimesani wong piayu, demi piayu bayar kataku bisa joget. Lagi tangine do. Asih. Kebablasan. Sini bae. Aku mau joget rampok kok. Lah piye?